Ngaji surat Zukhruf ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falamma asafuna intaqamna minhum fa'aghraqnahum ajma'in. Bareng Fir'aun sak balane wis nyoto muring-muringake marang panjenengan ingsun Allah kepareng nyiksa marang Fir'aun sak balane nuli ingsun kermake Fir'aun sak balane kabeh bae faja'alnahum syarafan wa matalan lil akhirin nuli ingsun ndadekake Fir'aun sak balane mau dadi wong-wong dhisik minangka dadi conto lan dadi tepo tulodo tumrap wong-wong mburi-mburi. Walamma duriba ibnu Maryam mathalan idza qadum qaumuka minhu yasiddun. Arikala putrane Maryam digawe tepo tulodo kadhawake yen wong sing nyembah sakliyane Allah Ta'ala iku sing nyembah lan sing disembah bakal dadi empan-empane neraka jahanam. Kalau iku kaum ira saking tepo tulodo mau padha anggara angguyu-guyu latah-latah wa qalu a'aliyatuna khairun amhu ma darabuhu laka illa jadala balhum qaumun khasimun. Ora kabeh tapa tulodo terhadap sira kejaba sarana cara perkuel sarana cara pukrulan balik kaum ira iku pancen kaum kang seneng para padu koprul-koprulan. In huwa illa abdun an'amna alaihim wa ja'alnahu mathalan li bani Israil. Ora ana Isa iku kejaba namung kawula kang wus ingsun paringi nikmat arupa kenabian lan ingsun dadekake Isa mau minangka dadi tepo tulodo tumrap Bani Israil ateges kaya tepo tulodo jalaran saking aneh sebab Nabi Isa katitake tanpa bapa kang mengkono mau dadi tondo bukti kekuasaane Allah Ta'ala. Wallahu alam bisawab.